Siap. Pedae mati nih tengah jalan nih. Tutorial peda ngejam. Carane ngene lho. Golek godhong jati sik. Golek nggon sumberan rendeng-rendeng ngene iki akeh sumbere. Terus Sumbere dipintuk cidhuke. ngoni banyu. Langsung gerujuke. Yo, Kerongseng. Ngono kuwi tutoriale yen peda ngejim. Karo rem ngeplos. Cara ampuh, cara tercepat hanya di Tama X Sambo. Tonton video selengkapnya. Jangan lupa subrek dan like, komen like gelem. Subrek.